Iya. Awas yo, AOE. Ah. Yakso kuro reka kiri ngisi sumen tu prabowo, ngisi sumen tu prabowo. Bocok bandakalani ngamuke karo Terjo Gatut Kaca Antasena bakal nyumelangi nggih. Ana Prabu Megantor wonten dawu. Duwe jaya kawijayan. Rapalno Aji Jaya Kamatianmu. Aji Candra Warayang. Laku taraplakan ora muga-muga lebu papan para putra-putra Pandhawa. Jroning pabaratan Nalendra Simbar Langitan Prabu Megantara ngrapelaken aji sifat jimat kemat ketrimu marang dibane Aji Candra Warayang yen ketaman Gunung Jukrung Sukurasat
kutu-kutu warang atogo sumedya aji pengabaran Candra Warayang katempuh marang putra-putra Jodipati Antarja Gatotkaca Antasena ambruk sakala ilang otot boyu kekuatan lumpuh dening kekuataning Nalendra Simbar wirangin ya Simbar langitan Prabu Megantara. Aja sambat nang kono sangu tamani aji pengabaran Candra Warayang lebur papan tanpa tadi. Hei kurang merotol jadi belum sampai tak terinjek. What word? Mati aku. Word lo mati apa? Word lo mati aku. Oh ah oh eh eh. Inyong bombong banget kalah, inyong bombong banget kalah, inyong bombong banget kalah, inyong bombong banget. Papak mongso padu, padu mongso papak paman Panwaduna. Pucuk ha. Calone ki sing bakal bisa ngrampungi gawe calone. Angger ana wong bagus no manyar tur kudu dadi murid pendeta dina. Mesti sekti. Mengko calone kuwi angger nganti bisa entuk gawe mboyong. Dukun sing gawe sengit saingan utamaku. Nganti mulane aku ki dianggep nang kono ora payu. Kulit dadi dukun ngalah-ngalahaken wis kan. Aku ki sengit karo dukun tiban. Nah jan aku ora tau ketemu jenengane begawan bae nyralak kok rongking jiwa kok kondang temen gitu lho. Tidak lain seliga-ligane wong anu ki ketrima, ki ketrima. Elek kaya katon bagus. Tua ya katon nom. Tur kemrecek wong duit akeh. Beda karo wong ora ketrima. Mbok ayu kaya ngapa dinale wong manggon nang pinggir kandang wedhus mambune ya cemendil. Ecek. Tiwas nganggo wangi-wangi dandane seragam barang malah jebulan arep mapan nang pinggir kandang wedhus. Oh ala Sophia. Wis aja kuatir. Kae karimu nyok ketek anoman kandangi wilah salah. Langgeng dandang dadi atur kuntul. Kuntul datur ke dandang duh sangat dipanemban. Ngaturaken duto penglawung tiwas jroning pasar bahan rapat gamelan omen. Sang Pandhita Akarya
wangsit mindo kumbang pangat japeng pangat japeng tawangnya sapa madu sarining tolo ong mayuyu jono rungse asih sesamining kang dumadi oh astagfirullahaladzim alhamdulillah ya rabbil alamin la haula wala quwata illa billah ilaladzim ya Allah anoman ngunten paring dawuh sang panemban kowe mlayu-mlayu cengep-cengep ngunjal napas iki ana kedaden ngopo jroning pertapan gambirane pelataraning pertapan kok rame temen surak mbeta rubuh ana daden apa ngaturi kawuningan dhumateng adi panemban salebetipun paduka mengsah semedi nganti jugar tapanipun wit saking ramenipun palataran ing pertapan gambirane jer ing mriku wonten ingkang badhe mirudha meksa ing sekawit kula taliti niku gendharipun Ngastina namung kok lajeng lebetipun menika para raksasa malah kondangipun yen menika saking negari Simbar Langitan jejuluk Prabu Megantara nganti saged bedah akan putra siswa anak Prabu Anom Gatotkaca Antarja Antasena nandhang kapitunan sak mangke lempoh lumpuh mboten daya-daya kekuatan ketaman aji jimat kamatianipun nalika sembarangane astagfirullahaladzim wah Allah malah kuasa Allah ya Allah ya Rabbi astagfirullahaladzim la haula wala quwata illa billahil aliyatim nyok anoman wonten dawuh kowe mbantu ora kula mboten bantu sang adi panemban ya aja bantu engko ndak kowe malah melu lempoh lempoh ki cara kasare lumpuh mongko anggere kenong lumpuh ora duwe daya kekuatan lengap lengop aku ora tegel kaya ngapa jane Prabu sapa mau Nalendra Simbar Langitan Prabu Megantara jenengane wae kaya aeng Megantara ah coba Prabu Megantara tak deloke nek pancen kepengin ketemu aku ora ana sing bisa mapaki gridane iki Dukun Tiban Begawan Rongging Jiwa sing arep maju. Terpater kang mawar di Gendro kang pantolo kartiko di bengkismo Dresu mempur sang yang riris Kocak samudro Lindu mewanti awan di
La ilaha illallah astaghfirullahaladzim la khawla wa la quwata illa billah ilaladzim. Lah iki to nalendro sumber langitan. Wah iya. Aku Prabu Migantoro, kowe dukun tiban. Ya ora ana loro telu, aku dukun tiban. Begawan rongging jiwa, karepmu ngopo, ah? Nganti gawe rusak, nganti gawe nglumpuhaken karo murid-muridku. Hei, dukun tiban piye? Ngerteno no, negaraku kenong pagebluk nopo gaib. Bisa temawalu jati-jati saniskoro yen aku bisa mboyong dukun tiban rongging jiwa mapan negoro ngestino. Iya so pertapan gambiran om lah kebeneran nyatane ono. Diparingi palilah Prabu Duryudana yen iki dina malah keparang dibiantu muluk kemanuto. Ayo tak boyong onong negaraku simbar langitan. Gawe katentreman lan nyirepo nang goro-goro. Dapure ngertenono aku dadi pendito iki tulung karo samaning urip sing nandang apa wae, nandang pacoban apa wae bakal tak turungi kelebu wong kepengin njaluk dalane bebener krana lillahi ta'ala lan pancen kersane Gusti Allah entuk dalane petunjuk dilantari yen pancen mengko manut dadi lan katrimane kuwi luput dadi bener mlaku ora dadi sarsanan nanaran. Nene aku diboyong ing kene ku banjur aku tekan negaramu kondisit. Aku gelem diboyong nek kowe iso nglangkai karo kadik daya ning begawan rongging jiwa. Tamani Aji Jaya Kamatian. Rapalan Jaya Kawijayan Aji Kamatian. Lakon lu berpapan tanpa dadi ayo cil kaya ngopo tamakno aji pengabaramu spot biar mati bocah pori kalau sakono nalindri simbar langitan kagungan doyo kekuatan Aji Condro Warayang Aji Pengabaran. Rikala sakmono sang begawan rongging jiwa ketaman datan mobah datan musik nyawiji nyuwun kersaning Gusti mergo saka pitulunganing Gusti murbing dumadi Aji Condro Warayang nyempyok angganing nalendra simbar langitan Prabu Migantoro ujaring cerita kabur ana daya kekuatan ngontalake barat gede ujaring cerita pati-pati tiba tumiba ing negara Dewati gawe siapa nang Drugara ayo man weduh kula pitados dhateng kasaktenipun Sang Maha Yogi Sang Panembahan Rongging Jiwa nek kowe muni dianggep aku wong sekti kuwi salah sektine menungso kuwi mono mergo gedhe ning panyuwun dijabak karo Gusti Allah Subhanahu wa taala kuwi nggih aku iki ora duweni daya kekuatan apa-apa ya mung kejaba nang kono aku mbalekake karo rapalan Aji Kamatian Condro Warayangane nalindru simbar langitan ning ngerteno no kae ora bakal kenong kacintrakan mergo ujaring sejarah kae kebuncang daya kekuatane ajine dhewe Condro Warayang mbuh mengko satekane muga-muga kae adya tiba ning slamet uwingi Sang Wiku Panembahan lajeng Gatotkaca Antarja Antaséna menika lumpuh dados pundi coba digawa mrene tak tambanane
iki ngelantari karo Aji Jimat Kemet. Mergok taman Aji Trondro Warayang mengkota tambanane. Aku duwe piranti sing mbok menawa piranti kuwe dijabah lan dadi bisa lantaran Temah Wayu Jati Jati Saniskara Gatotkaca Antarjantosena. Wonten dawuh sang Adipanemban. Piranti sing tak gunakake kanggo nambani lumpuh. Iki wujude kembang. Kembang ganyong. Oh. Menika wujudipun kembang ganyong. Kembang ganyong. Ajinipun sepinten kembang ganyong. Lho, aja dulu karo wujude kembang sing ora ana ajine. Ning nek pancen dijabah nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal dadi lantaran Temah Palio Jati Jati Saniskara. Coba tak piranti tak rapalake. Wujude ngrapalan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Duh Gusti Allah. Kula umat panjenengan sedaya kalepatan dosa kula pun kalembur. Kula mboten wonten ingkang kula sembah kejawi paduka, mboten wonten panutan kula nggih kejawi namung Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembang ganyong menika monggo srana. Kula nyuwun dhateng kawelasanipun pangeran mugi diparingi daya kekuatan kula ngrapalaken Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sinembadan kersane Gusti Allah. Kowe mari nglumpuh. Menyato kowe Gatotkaca. Menyat. Waduh, mari aku buang masuk penunggu. Waduh, mas ulun sangat dipanembah. Melulang ngereneka Jalmo Jalma Ratu Pujangga kang andarbeni lulada sane saking negeri sane saking negeri moncok tuh kuno cetma pamitan awau anggitan ning para wali walulak kinan bareng miring kinarya tapa opat lupi Gatotkaca Antarja Antasena kowe gedhekno imanmu nyuwun karo sing
gawe urip Gusti Allah Subhanahu wa taala lan ngaturaken gung penuwun ya. Nggih, matur gung penuwun sangat dipanemban. Nuning jibadi kula candi ya bakal tak estake daung sangat dipanemban. Anoman. Wonten dawuh sangat dipanemban rongging jiwa. Ditata menata para putra siswa sapa wae sing bakal njaluk pitulungan. Iki wektu tabuka karep ben saya akeh. Ning aja pisan-pisan kowe nyumrih, mamrih. Aja nganti kowe njaluk prabya. Nek pancen ana wong gegawa kuwi krana lilah lan ikhlas ditampani. Ning mengko dido madil karo para cantri-cantri sing do kurang mangan. Ning anggere engko nampa duit dikumpulaken nggo mbangun yasa pertapan. Karep ben nang kono aja padha kapiren uripe. Nggih, namung meco ndawu sawentara tentrem jroning pertapan.
Sidem prabawaning ratri Sasrata wis manjer kawuryan tan kuciwa mamanise om sinewa kagelaring kang para ingkang para dasi nula tangal ngut parandene sarwi kebekan parandene kang sarwi kebekan saking geheng turanggono kang sumiwi awarata tanpa selo Rupa Candra Sasi Nabi Sasrata Roning Roning Wedi Budara Jalma Teng godo moncar mengondoni ti
kedang ulur meni kesabaran pasrah purbaning Gusti monggo ampun kendhat meminta murih kanthi pinaringan sewu dalan pepadhang lantaran gerahipun Koko Prabu Puntadewa wonten sajuganing jalma ingkang ing mangke saged paring pituduh sarta lantaran dadi kasembuhan Sedewa ya yen pancen ngono ayuh minta sinugraning Jawata muga bisa kasembadan kang dadi panyune ing kalono lungsa kang bisa paring ketompo kasenggan pundin kula kang Mas Haryo. Kula wonten kula ning panglere kebab susah. Kala samono kok capong kidem jroning pasrakan tripandurat datang kawedaring ati gentio kang winurcita mandhap saking kahyangan Dresina geni putra Madukara kang patutan widodari boyongan Harga Dahana Kusumaning Ayu Dresana lo Bambang Wisogeni Sang Hyang Supradita Dewa Pamungkas alok-alok saka sanjabaning masrakan. Wah, apa pundin Kurana Garjuna apa Werkudara? Paman kembar, aku yang ingin sowan aja kaget aku sowan nang pangeran. Wah, Wisogeni kene. Kirang aku Wisogeni kene nyedhak ngersane wong. Kene bisa geni Supradita Siti Sutaning Dyanarjuna tumuruning Arjupada anggawe padhange jagat Gawe padanging cekat raya padha winantu kabagyan lan sarta kesarasan rawuh munggir plonanku wisa geni Rama Garjuna pangestumu aku slamet So geni padha kanthi basuki pangestumu wawer kudara wisa geni padha winantu ing karaharjan kembar paman aji dak tampa lem mangayu bagya ya pandongamu aku ora nempu bebaya kabeh pepundhen aku ngaturna bekti ya ya yen dak tampa pronan anakku lanang wisa geni wah bocah dekling tak tampa rada sinting wisa geni agya aku dekling sinting ning ra aku tesi plonanmu to wawer kudara ya wis tak anggap plonanku dek ya wis matur nuwun ngono kuwi wae
Aja kaget ya. Rama Arjuna, Wawerkudara. Paman kembar, satekaku aku mung butuh kepengin nglantari dalan. Mergo tadulu kok peteng pedhut lelimengan nganti ngayomi negara Ngamarta bareng aku mulat saka kaduan. Wo Darma Kusuma lagi nandang gerah. Apa sing njalari dadi nganti kenong suker sakit? Mergo kelangan pusaka layang Kalimasadat. Ya sinebat jamus Kalimasada. Oh, ngono to iki. Ya ya. Coba sawetara tanggen ning kang cipta. Muri kasembadane sedya. Sinuku tunggal mepeti babani woro amepet bolongan songo siniti korosa juga madal meripat dalil rasul meminta sinugraning Gusti Murbing mati ketrimu marang diwani sumu manunggal rogo manunggaling jiwa rogo ingkono ninging cipto ono gegambaran yen nampa patunjuking Gusti Murbing Dumadi temah bisa antaran waya jati gerahipun pepundhen Prabu Puntadewa kanthi srana diikhtiaraken marang pandhita ingkang dumunung negara Ngastina Dukun Tiban Sang Tapa Panemban Rongking Jiwa Gregah saking Dianira Teteki gawe cinga ing para Pandhawa limo Astagfirullah Rama garing Juna Wawer Kudara wis entuk dalan panjang wa geni kepiye nggonku semedi malah diening kaya ing kono ana dalaning pepadeng ana dalan padeng banjur paling pitudu geng kepiye para jawata Gusti Murbing dumadi wisa geni ngene ya iki lagi ana menungsa titahing Abathara ingkang denayomi katrimaning urip ana Dukun Tiban ono Dukun Tiban peparap begawan Rongking Jiwa mapane onong kono
Iya kuwi Mandala Sora. Wewengko negara Ngastina, begawan rongging jiwa. Pertapane gambirano. Lah banjur, ayo siki digendong. Upa Dharma Kusuma. Aku aja kon gendong kon mondong. Kang Mas Aryo wae. Wah, yo mengko tak bobonge nang aku. Nek pancen dadi lantaran ning sranane kudu diniati kanthi becik. Pasrah purbaning Gusti ping pindho. Gedhena syukur ping telu sing yakin lan percaya menungsa mung sifat kabing lantari. Sewu dalane ketrima. Oh iya, pancen ngono tak gendong ayo. Saiki tumuli enggal dinarapaken aja ngasih klinggon ta kedhi grati warsa. Yo aku mung kali manut kendati kekarepamu iso gedhi. Anggra sesumbar lindu digendong kok. Iya digendong. Hah? Kono. Tinggal tumuli nututi tindaipun Kang Mas Aryo sareng iso geni. Yayin aku lo sediwo. Wonten dawuh Kang Mas. Aku arep ngampiri penokawan. Dadi kowe tumuli iki dinutut lampai Kang Mas Aryo. Mondung koko prabulan iso geni tumuju ana ing papaning dukun tiban. Oh, yen pancen kaya mengono malah tias kebenaran nembang sing bujuk mayangan. Mengkoti nemu meneh onong negoro Ngastina onong papane dukun tiban aku tak ngampiri merpat penungkapan. Ya, yang panjang kau yang masih klien nong hati-hati yuk Kang Mas. Iya. Sang soyo dalu ingkang aras habyur lintang kangku madhep titi sunyo medyo ratri
lumreng gandaning Puspita. Sang dijuara sumsarining kembang